Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa paukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Liwasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayah, kula ya dayah. Sesama dayah niku dilarang mendahului. Sesama dayah niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu drangap-drangap kaya bedes wono bobat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges maringi Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gicokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe wis mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa, mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Wuraga duwe wates kok sabaraning manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadu rejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sakarepmu. Iki piye iki kok aja sakarepmu? Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Beto barang ngawrat. Kula mboten badhe swala Koko Prabu. Paduka midhangan piyambak kesaganipun para kadang. Ing mekaten daya-daya ngaturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedakat tindakaken punta sakadang boten badhe selak. Yayi. Sangetan dadosaken suka marwata suta raosing manahipun ing Raka Indrawati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit andha ingkang suka sabiyantu botripatipun ing Raka Indrawati boten sanes kejawi namung wanter sabdaning jawuh ing sampun kula tampi. Negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi negari Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Liwasada Yayi. Ratone Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tiasraharja Panagare becik-becik Parandene tan dadi tali asing kala bendu nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Raka Indrawati nata ing Amarta Prabu Darmakusuma ndadosaken legek ing driya datan mobatan musik nganti kaya Tugu Sinukarta ya kaya Pratima Kencana nglonggahi kanyupi nyangka wardu kanyup jarwa ganten wardu jarwa ngecong nah durung abang durung manding dasaring bertolo kasaru geger jaba pihak ngarsa tangkeping kuri kok seban bonamu apa to kang dadi darunane ora nomacan orang ke gajah medhos saka wantilan
kejawi namung utusan saking Karangdempel atmajanipun Lurah Semar, Lurah Petruk Semar, Lurah Bagong ing wantun minggah Datulaya. Miyak kang samya sumewu manggung mreng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu-dalan. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat. Yayi nadyan dipun menapak-menapakna Petruk menika taksih Panakawan Negaring Amarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumuntun ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jeng ngandika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan Petruk kantong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene nglodoni dumawing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu. Menawi kiranging tata krami kula nyuwun mahapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Ya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayan ing kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong. Gong ora ngawur lho le omongan iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha harja sapraptanira Panakawan tansah pinanganing kawidadan ing sambi kala sowanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha rarja sapratamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sapratamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha rarja sapratamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantur nggih, Den. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi ora mantra-mantra wujuding Bagong nanging tak sawang kaya ngene paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece itu kok ngece piye wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye. Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki mula ketok to Gong. Ndara Werkudara ing ngalembana karo kowe. Nadyanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandhangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah.
Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikir aku. Lah iya, wis kebacut dadi wong bebas. Kono kawan Petro Padharjo sapratamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Padharjo sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Pono kawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenengan ingsun Ponokawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kelawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan kelawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara, kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Mbok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah, ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Ponokawan. Nggih. Lah kahanan ing konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe kepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen isih cilik dikulawenthah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir bukir lo jinawi gemah Ripakarta tata Raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalendra, mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to.
Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersani bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya-dinya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petra. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sakadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petra. Nggih. Wis. Gong, kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu yo ora, HP duwe pertama glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa dipoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karangkadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus 5 sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wel. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bola kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nyekel dit grusah-grusuh. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asolasa-sasi, Tru. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun Sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken tinggal budal wonten ing Karangkadempel Sinuwun Prabu Darmakusuma.
Ponokawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Ponokawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jan Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Gok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye wani ora? Payo aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Nek landasanku bener, wah lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti nang mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus dak-tredok ning ora ngrampungi karya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dienggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem
Wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat Ketaman Pegeblo. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora Ketaman Pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati karo Ngastina. Nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing gede kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora Ketaman Pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane Ketaman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingi Sinuhun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane Ketaman Pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamaing sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati Ketaman Pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kampitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye?
Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njurpe kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem ngomong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasata. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembek kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran sukertaning bawana iblis lan ati Bagong. Bagong. Kono tro rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu oleh ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sinundrawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwe kaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik ae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki. Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora karo kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal lembut pustaka Jamus Jimat Limasata. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni iya apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna nika sinten? Yayi Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndrawati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iki. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Jimat Limasata. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayah, kula ya dayah. Sesama dayah niku dilarang mendahului. Sesama dayah niku dilarang unek-unekke wong sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sinten Prabu Ndrawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndrawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndrawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu drangap-drangap kaya bedes wono bobat tegalan. Ndrawini kaya grojokan.
Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe wis mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten, mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Kurawa duwe wates kok sabaraning manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese, nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sakarepmu. Iki piye iki kok aja sakarepmu? Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa lah tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen, mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gablek-gaglakan apa ngono tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene wis ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Nek ana panganan mau mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kawan? Bagong, ya nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan gong. Arep dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu seneng ngegrab minggat ngono.
Lho kok dikai decal kon ngigrem. Kowe iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke lek Mbah Kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung ketibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun Kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, jebol kayu wulan, utang entok lintang, tangan kelakone jebak wurunge. Bong. Bong. Le, sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Winginane ana wong nglirik bapak wis dipecah ndase kok bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negarane sabar kok ndak kliwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyo. Nganti trenyo. Jan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndorowati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing ngomong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang kowe. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedungo jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye mau? Piye lek mau? Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Belum. Nantang aku kowe. Yo. Ya, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai bathange Petruk gawanan Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bathangku? Apa sing mati urung? Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, ameng salah kata. Maksudku bathange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek kadedean. Nanti wong nek kadedean. Omonganku iki nanti papane wong nek kadedean metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe. Yo. Balirene to, Kang. Ameng aku si Baladewa kok pira kowe. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dheke bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh,
adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane nang dalam keraton. Mlayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngene lho caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis ana tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok. Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena apa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Nek Pandhawa ngerti ora Bratayuda. Nek aku karo Prabadewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing ati-ati. Kula ajeng madheg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada mbok menawa aleman bareng. Kana to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya sok. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ya, ora. Mendelit-mendelit tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Duh, minggah. Ndara Werkudara nyun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Kulasedewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu mantan. Kula boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane to. Kowe wani? Wani ngopo Wedi? Pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat. Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener sapa wae sikat truk. Ya manut karo kowe kok. Heeh.
paranggul munggo ngayuda kewapawan nyobentar bawa nyobentar kewapawan nyomong gue ngaloko Darantasena iya Petruk iya Bagong enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu ngandel ora Baladewa ki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae hooh mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit ha iya lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antaja ben gelem ngrangket awake dhewe penyakit tenan kae Baladewa piye Gong wis diwangsuli wae nek jane aku kandha karo kowe ya Truk nggih aku ora tekan atiku mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku kowe tau tate ngudang karo aku oh nggih lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa ha iki cah apik iki arep rada gendro ning apik iki nek tak omongane Truk iya omongane jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah Raden Ndara lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe mergane nika pancen wonge sarak ngoten Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada terus geger piye padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa lho kowe wani karo Prabu Baladewa lho canggleleng padake kula wani merga kula bener kula ndakwa Sinuwun Darawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh ing atase negara Darawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku ora impossible wah bahasamu lho niki teng sekolahane impossible ki apa Gong odol dengkulmu melacak impossible ki tidak mungkin lho ora bakal kelakon ora bakal kelakon to nggih Mas ya aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur maling jajalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandha bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Alae kok diuwak-uwak ora dimplok. Kene iki lek ndelokke melu ngelih. Oh, caiden. Nah, Semar dunake nonton niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye, Jajelen? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ki ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso.
Anu nggih. Wah, untung kowe urung tak ajar. Wah, untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Lah kae kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya terus. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene wae. Tak bilani, ning aku bilani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ojo kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndatok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe didaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah biyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong glelengku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Mbok yo aku ya Tru. Lah, Ndarantasena karepean ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku Tru. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to lho. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngampet ambekan. Petro sing ngampet ambekan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ladan. Ora tok irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampet-ampet lho, nggih. Titi prani manganakan wong tari cotha. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hanglo. Ya iso masrep ngono ya, Tru. Ah ya Ndarantasena iki piye ampuh, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggone ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dong gleleng tenan iki saya. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding. Mudara. Ora iri to, ora apa. Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem, kaya go goreng ya entek. Ya unek-unek ki Ndarantasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak jajal ambles dene nggih, Den. Yo, ambles ombi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelekar. Ho! Halo. Ding. Ah, pujak-pujakke jegluk sapi tang ndasmu. Kuwi ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ya. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Kilo gong. Wah, jan waduh. Otol ndas. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun to.
Suwun sewu, Dek. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Ora. Apapun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso glawat kowe. Ayo Sambanto. Ajeng dinampake Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Anggep kowe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangku Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den Sambanto. Niki mboten kencang-kencang nyengkel niki ora kencang-kencang niki. Niki gulune mlintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak plintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang mateni boten ora-ora. Sambanto. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjengmu Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pun. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wong edan. Iki kompo iki. Dan ganti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok manang sang jero metu ae. Ayo to. Piye karepe ngopo? Ganti aku ora Petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng iki kalah gleleng karo Petruk. Ning janji. Nggih. Ora ku gaya lho. Mboten. Ora ku tumindak elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk, keplok watu ndasmu kok. Ku ki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Ku ki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Nek aku mlebu ning awakmu, ora tok tumindak elek ajar dhewe iki. Wanggring iki aku krasa kowe tumindak elek ajar. Gawe lan jeblok wetenge. Ora bongo-bongo to kok. Iki Grimes po ya. Kok tetes-tetes iki. Ah, setan to. Wanjal maning jajalan tenan. Udane, Truk. Ra. Wong kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Enak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus ro kali neng kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana ndek ganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Lho ora nggo gleleng to. Men jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndara Antarja. Siap.
Ajare terus. Iya. Wah, tak ngasuh genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang es tehku barang dombe. Ayo, Amos Ramrata, Jaya Mrata imbang yen padha-padha.